Balas dendam kon yo. Makane cangmu aja mbombo. Nangis ta? Nangis. Nangis ono nadae. Oh kesuwen ngene aja. Bongko kon. Ditapuk maneh. Ayo bongko kon. Kon teko-teko nangis iku ono masalah opo sih to? Jangan ngomong nang gone kene. Mbok menawa aku iso ngekeki solusi ambek awakmu ngono lho. Kon Ucok ambek Aris gak ngerti rasane atiku. Loh, gak ngerti. Saparo tak dol kilonan. Sopo ro jero atine wong to? Aku anane nangis aku mari foto sampai pacarku. Lah, Kon anane prembek-prembek emang mari foto sampe pacarmu. Iya. le, pacarmu yo arek. Yo arek mosok katene kebo kaya kon. Bene. Arek iku mang kaya lapo padha aku nang nguri masak. Lho, kok mburi? Tawamu nang gone Masalah kepethuk kancane. Masak. Wah, Pacarku ku mangcok. pacarmu tukang masak. Iya. Masalah. sopo to? Ya Allah kowe iki. Akeh Jawa-Jawa. Wis, aja jahat-jahat ambek kancane. Lapare mbok genek ngene. Ngomong ku genah ngene ae lho, genah ngene. Ngono. Nah, genah. Lah apa kon ngomong ngene ku? Aku tak boleh. Tutup dong kancamu sing bagian masak. Lah. Kene lho, stasiune nang gone kene. Aku kate gak eling pole. Kon ngomong to, nek kurang jembar ngomong to. Kon kate gendeg be. Wis. Kok Aja dirusoni kancane lek kate ngomong kek ana kesempatan. lah yo Gagelane. mangane iku. Aja nganti kancane Makane kate ngomong mbok halang. Iya. Mek menawa ana sing perlu disampaikno. Aduh. Mamulo kon iku. Wong arek kate ngomong, kate mencurahkan hati. Kok Iya. nyerocos ngomong. Gak kaya Aris ini iki ngandani aku. Ngomong ae. Kok aku ngene iki lho meneng. Makane. Oh, padha dene. Hari iki lak gak ngomong Dik ya. Buyar ya buyar. Iki lho rodok 30 juta ya mene buyar. Juta kok buyar sore. Aku rene kate cerita kon niku tembang. Aku iki adikku gak garu-garuan. Wis cerita. Nang cerita kon iku. Hatiku luar banget gitu loh. Yo, sabar to. Lho, oh jarane kaya wedhus jare. Ojo mriki kon. Oh mriki. Kon tak kandhani Ucok Yo Wan. ambek Roso Lho. Le Aris iki, Dik. Oh ya, wingi ambek rasa aja nih. ambek Aris. Iya. Ngomong. Aku iki saulan wingi kan putus ya ambek mantanku. Oh iya. Yo arek kene mangunan. Lu arek mangunan. Lala iki mangkok tanggapan nang kene aku asline gak kepengin budal lagi. Lah apa to? Ya kebudal dilala petok dae. Ambek bojone ya Allah lorone atiku ya Allah. Arek ganti to. Nang nguri kuno mang. Bagian apa? Masak. Sopo to? Supiatun. Waduh kok. Supiatun mantanmu ya. Supiaton iku mantanmu ya. Mantan. Bagian masak ndumune mburi kemau. Iya. Astagfirullahaladzim Supiatun. Nangis lambung polamu kakek dan kiri. Kau tak kandhani ini. Iya, kandhani. Makane aku wis mikir 10 kali lipat. Iya. 10 kali lipat. Aku wis mikir 10 kali lipat. Maksudnya Wong waras dipele waras. Yo ket biyen. Wong loro ditambahno ben waras. Iya. Tapi hatiku iki cok ya. Hatiku Atimu apa? Cek pancet loro gara-gara kuwi Supiatun. tukang nek lho atimu lara. Lara. Tukono salep. Ati kok ditukokno salep. Iki dudu gatel. Goblok kok. Mangkane kon tak kecewa Kecewa ambek sapa, Mas? ambek Supiatun. Ati kon termasuk trauma iki mau. Trauma. Aku kepengen bunuh diri nang cangar asline. Yo ojo. Kadoan. Iya. Nang gone jembatan Marmoyo ae gak apa-apa. Iya mang aku nang jembatan Marmoyo nang ndukur ngene. Tawasno kok gak ono banyune. Lek ado-ado ya, nek ado-ado ambulane larang. Lah ngono lho. Aku nguahno banyune nisor kok set. Kate selulup. Aku kate mencolot ngene, Ati Cok. mencolot. Ya Allah. Nek aku mencolot apa gak loro ngene. Baik. Nek aku langsung mati diterima gak apa-apa. Heeh. Nah nek gak mati ya loro kabeh.
Iku jenenge bunuh diri wurung goblok. Orang akhirnya timbangane aku gak karu-karuan. Iya. Timbangane aku nanggung izin. Aku timbangane aku tak boleh mati. Aja dikandoli ini. Aja dikandoli ini. Aja dikandoli. Aja dikandoli sumpah. Toh. Aku gak kuat ngerasane sumpah. Tolong. Tak mati aja. Tak mati. Alah. Oh, niku kok iso bengi-bengi kowe kaman. Oh, niku aja cupet nalar. Wong donya gak cuma sak godhong kelor. Iya, arek dalan sauntara to. Wong kok yo sik rasa sik berkas. Sik pinter nyambut gawe. Wong wedok gak cuma nang nggone mangonan kene tok. Nang nggone njabane desa luwake. Iya. Sing sabar to, sing sabar. Tinimbangane kon bunuh diri. Halo wong aku sing Joko. Aku sing ijen. Aku tak bunuh diri. Aku tak bunuh diri aku. Ojo. Kon nutur-nuturi aku kon tambah bunuh diri, Riz. Halo wong aku sing ijen ya to. Ojo koyo ngono. Tak oleh ya. Ojo, Riz. Iya. Ojo ya, Cok. Goblok kon. Iya. Opo? Pantu ambek Aris goblok. Lho iya. Dadi wong nom-nom niku aja putus asa. Aku karo wong wedok aja bunuh diri. Iya. Timbang awakmu aku wis bunuh diri. Hei. Aku bunuh diri, Rek. Hei. Pantu, timbang Aris aku tak bunuh diri. Mangane iku, Riz. Aku ambek awakmu kanca ya. Ngono dosa, temenan Dosa, dosa. Kon siksane gowedhe tak kandhane. Gak oleh. Kon gak percaya takon awak kentut. Rek aku tak bunuh diri. Iya. Gak oleh ya. Gak bunuh diri telek-telek. Lapo, Cok? Lapor apa-apane? Lah apa kok gak sida? Ya gak sido kok gak kon gandoli anak dhewe bapak. Lho, wong kon tulungane nang gone donya gak kanggo bunuh diri ya gak apa-apa. Loh, kon niku mangkelan niku apa kon niku? Mangkelan Riz. Kon iki kate bunuh diri mbok tampani. Iya, tak tulungi. Kon kate bunuh diri tak tampani. Aku kate bunuh diri kon beres bongko, Lho Dik. ya babas e. Gak apa-apa, Cok. Gak apa-apa. Wong kon yo elek. peti donya. Sebab apa aku kok kon dongakno? Mati. Soalnya kon kan elek-elekin dunya. Lah, Ya aku elek. Elek. Bapak lo. Dunya iki lho gak seneng ambek kon lho, wisan. donya gak seneng ambek kon lho, cari Ya wangkon. bapak pokok urip. Kok iso kok urip iku lho. Gerati goblok. Kaya semongko. Cok, kon sida ta? Iya. Lho sida ta? Lho lho. Sing jare kok omongno aku mang lho. Si Doris, Sida. nang budale motor dong tak sodok kon. Ayo. Iso kaya Joko Sambang. Entenono nang gone kene. Iya tanten. Entenono nang gone kene temenan. Iya. Ya, oke ya. Oke, Bro. Cok. Apa? Ya, wis gak kanggo. Bunuh diri breset ngono. Cok, Lah, timbang uripmu kaya ngono palang mati yo lho, Cok. Lah arek kate gendeng kan. Lapo? Lah lha apa aku mbok kongkon mati? Lah wong awakmu bantuan bansos yo gak oleh. Gak oleh to bener awakmu. Apa jenenge iku? Fakir miskin ngono ku yo gak oleh. Padahal aku yo gak duwe apa-apa blas lho to. Soale kon duduk dulure perangkat. Le ngawur. Nek kon dulure lurah. Iya. Ah. Ngono. Kene mriki lak boten nggih. Lak boten to kene mriki. Oh gak, nang kene iki luar biasa. Kene pamonge luar Oh, toh, biasa. kene iki. Betul-betul peduli. Aduh. Oh, bakul melon. Le. Kon kate nanti, Cik. Le, kon lek amen nang klobok kon aja kene. Apa amen iku lho? Kon gawe kendang. Heh? Kon gawe kendang. Lho. Kon iki gak ero ta ya apa kon niku? Karo apane? Awak dhewe oleh job, Job apa? Karawitan. joban. Joban iku apa? Lah iya job-joban. Job-joban lah ya karawitan. Dudu. Ludruk. Dudu. Wayang. Dudu. Barongan. Dudu. Lah apa, Dek? Heh? Apa? Gerdu. Lho, gerdu. Ah, ayo ngono.
Kosok gerdu ku lho. Jogo aso. Oleh job-joban kon tak WA mau lho. Masalah iku Mang ta. Duduk sapi ceng Mang. Duduk sapi teng terus digawe ngeraupi kon ngono ta. Sapi Kon lah WA ping 3 sih. Oleh job-joban kentrung. Oh, alah sing WA sing nomor 3 Mang. Iya. Kentrung to. Wah, kon yo ngono karo. 50 juta. Lulu 50 juta kentrung 50 juta. Duh, Aku malah ya. gak kalah. Lho, Terus diapano grek? Barno dhisik, Barno. iku Krokotono gak apa-apa. Lah, ayo. Kerakoton lho. Arek gendeng iku. Le, Alat so. kon tek Iki- kendang situ kon dadi gong terusan. Iki jenenge kendang. Kendang. Iya, Ya apa? iki engko tabun. Kon iso nendang ah. Sapa sing nabuh? Ya kan, Lah apa aku? lho Wanto, Pantuk gak iso. Gak iso nendang. gak iso ngendang. Gak iso aku mbek pantuk gak iso ngendang. Gak iso ngendang karo. Gak iso. Waduh, murung itu anggapan. Kon mosok gak iso nyendang kon. Aku. Kon gak iso. Lho. Pengendang longit rek. Longit iya. Nek amri bae ono apane? Kon tau ngendangi nggo laut ya, selolo pambek ngendang ini. Oh, ngeplaki bojomu balak-balik aku. Oh tak tau nyoba sok apa bojoku mbok keplaki. Yo ngendang. Oh, ngendang. Kendang longit. Nek kendange amrip isoke mek ngremo jula-juli. Mari ngono walang kekek. Iya, lah, Nek aku kendang tak tabuh iso ngomong. Iso ngomong. Iso ngomong. Gak percaya cok. Lah iya, Pak. Gak percaya kan? Percaya. Rungokno. Kendang gak iso ngomong. Mosok iso ngomong sih. Apa so? Apa? Beras munda. Beras muda. Ya, Aku ya iso. iso kan? Ayo. Rungono. Apa, Wan? LPG larang. Oh. Saya jambe aku. Apa? Apa ini? Fakir miskin. Makanya kan balik bantuan. Kendang sing enak ngono. Sing enak. Kendang. Kendang kaya aku. Ngomong mundak iki mundak ya berarti ya kere. Loh, apa? ini? Prabowo. Prabowo. Warsubi. Goblok iku lak bupati. Ya iya lah, ayo Jokowi iku. Jokowi kon. Iso kan? Iso sih. Apa itu, Cok? Amin Rais. Suarane wakil yo kan KS. Ana apa nanti Bapak Subi? Iki kentrung. Kentrung Jaya Baru. Kaya baru. Ya terus. Asli Budi Wijaya. Iya. Iya. Kentrung alate ana kendang, Ana kendang. ana cekecek, Aja kecek. ana jedor. Jidor. Lah Lah dia iya. be alate. Latihan. Latihan di kabeh. Cekelan alatmu dhewe-dhewe. Aku bagian apa so? 50 juta. Aku bagian apa? Kon bagian ngeraupi celeng. Masalah. Le penggawean yo didum rek. Kon bagian ngendang, panto bagian apa, aku bagian apa lang. Saisokmu sing ndi? Iki jenenge apa, Sao? Jenenge apa iki? Iku jenenge nangka. Nangko ah. Emplok ndang meloncot cangkemmu. Iku apa ketmu nongko bang drum ngono. Iki drum ah. Iya. Kon ro acarane. Acarane apa? Carane iki kendang ki odo-odo. Ono sikeke. Tandae. Odo. Heeh. Ayo. Saben-saben kendang ditabuh. Ya. Tok ndok kentok gentu. He. Senggakane. Senggakane. Yo, ya. Bisa. Bisa kok. Awas lho, Pan. Angel lho iki. Ya. Kendang. Kentrung gaya baru mulai. Jangkrik iku. Bengok yo bengok gak kenceng kopeku goblok aku. Lah kok jare Lek wong todong-todong iku tak jidore tabun. Oh, dijore ditabuh. Heeh. Iso tagak sare ku, Cok. Lah mbok ganti ta iso gantin. Ojo. Aku pakai Iso tagak. Iso. Lek krungu todong-todong. Tabuhe dijintok. Jidore ditabuh. Jore ditabuh. Dijore Blok. ditabuh. Bisa. Ro akon. Iso akon. Ayo, mulai. Ayo, kentrung. Kentrung gaya baru dimulai. Tabuhe dijintok. Kok iki sak tak gaso golek anggota liya so. Piye sih, Cok?
Maksudnya ngene lho nek todong daden tak gentung. Iki sing tak matamu kok. Ngomongnya ta. Awas ana sing ijo tok. Ya. Iki ditampung. Ya, lek krung todong. Tak getok-getok. Todong pinter arek iki. Ngomong ta. Wis ana sok sing ijo kono aja sampe ado. Kliru. Bisa ya. Ayo tok. Kentrong gaya baru dimulai. Aduh. Curi kok. Apa ta? Balik bola apa? Lah iki tak buenan cocot kuwe. Untune. Lha untuk wae. Iku telek iku. Menemben toyo diarah-arah rek dikira-kira. Oke. Tabuhe kandang sampai nyapluk cocot. Bisa tak gak? Bisa gak kali? Iso. Ayo, kentrung. Ayo. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai. As-salatu khairum minan naum. Lala pembelaklanang cinta gue penjuke baca. Boleh aku tak lihat so. Merusui gitu. Urono. Menemben iku nabuh iku sesuai irama malah apa kate. Pedhok panjen iku tabuh. Iya. Ayo kon sing temen tak kon niku. 50 juta iki. 50 juta. Ayo temenan. Ayo, terus. Kentrong gaya baru dimulai. Nabur yo nabur rek masalah. Masih nabur ku ngene enak. Tak dong anak. Wah, apa anyang-anyangan. Semangat dong. Semangat telek. 50 juta. 50 juta apa tapi ngerusak tatanan kon ngene iki. Delok rene ta lah. Padha iki lho. Rasa ide. Padha ide. Matane kono lho. Wis kono. Delok aku. Delok iki. Delok kon ya so? Ya. Ah delok rasanya. Ayo, delok aku. Ayo. Ayo. Karuan remek. Kok blakrak sesa. Iki ngono pisan. Iku ngono pencak goblok. Kentrong iku gak ngono, Aku Dek. lali ya, Cok. Ya Allah. Ya apa, Cok? Wes mbok pegel aku ngene. Kadang dah gendong. He. Oh, ngono ta. Tak genduk dah. Oh iya. Kendange yo lali tibae ya. Ya. Ayo. Bose ngejop So, Mas aku mau wayahe nabuh jujur Mas to ya. Alah, udah buka calas saya kok. Makane Wasno. Bisa. Ayo, Bisa. bisa. Sobok, kan iki apa? Kentrong lagi. Iya, kentrong. Terus. Nyanyi. Yo. Lek mari So, kendangane gak ngono so. enak kendang pilih-pilih jelas. Kendang iki gak ngono. So, kendange kon iso tagas. Hei, hei. Hey. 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 Kicau mania. Tiga sendanga. Tiga danga. Reng teng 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 teng. Reng teng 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 teng. Lah
Alah, apa kok tremblakrak nang RX King iki lho. Wes rusak ta. Rusak kan kali mulai kan. Golek anggota liya ae aku. Ganti manuk. Lah kon gas dangan-dangan. Ah kok gak iso. Jangan nek gak ranking gak nangaran dangak. Ya kadang terus ndilu kok. Ayo dadi. Ayo. Asik. Ku kenal Veronica ku. Di zaman dahulu ku kenal Veronica ku. Ya Rasulullah wa inna salati wa nusuki wa bayana. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini sesok kalah. Lah apa mblakrak-mblakrak nang Veronica innalillahi. Mlebu lagune gak ngono. Lah iya wong kentrong kok ngejak iki gak iso so. Boleh liyane ganti. Potong bayaran. Potong bayaran. Bayarane mana? Iso tekan kon. Iso. Bisa tekan? Iso to. Iso aja boleh iso. Sabar, Cok. Iso to. Hey! Apa rek jamal iki mang ngelucu yae. Gak jadi. Goblok. Mantap ae. Wah, kate koyo melo. Ayo. Aku wis bener sitok keong itu. Wow. Kentrong model apa jane iki? Si Jotaga. Lah kan mau nipu satu yang Ono ini. ngono to lha apa pus iku? Kon apa? Gawe kono koceng tak kremus. Ono nyanyi nang lagune. Ono lagune, Cok. Ayo. Hey! Asik. Tuku sarung nang pasar sarung. Nang pasar sarung kok tuku sarung. Tuku sarung nang pasar sarung. Sing dodol sarung gak sarungan. Ayo. Bandel. Halo. Rumah samu terawih adik Rasulullah iku. Ucul, Cok, anu. Nyanyi sing bener to. Mari ngono cok terus awakmu. Lah ngono. Kon mantu apa? Ayo. Ayo. Tuku kotang nang pasar kotang. Nang pasar kotang. Tuku kotang. Tuku kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang gak kotangan. Alah iya. Bener. Jangan sulit lah. Alah sila terus. Waya mau. Aku tak gawe dhewe. Ya, ayo. Gak koyo kon kowe lele nek Ya, parisan. ayo. Hey, Wong mati gak iso ngentut. le, sing mati kembung tak kok gak iso ngentut. Iya ta? Masuk angin lah sing mati gak iso ngentut. Durung tutuk. Ana tutukane. Tutukane. Ana tutukane so. Rungono ta? Wah. Wong mati gak iso ngentut, gak lek ngentut. Hei. Asik. Wong mati gak iso ngentut. Ukurane kurang
Alaiya. Ya. Mosok wong mati gak iso. Cok, Gak iso obat. tak delok iki wis apik. Wis apik. Kari tanggapane kari budale. Le, mosok mbleset ngene iki gak apik ae. Apik. Apik Wan, Dik. Kon apik, Dik. Wan, bener kon, Wan. Kok sing penting nyanyi bareng kok ya. Le, ya arek nangis lho. Iki kok anu, Apa? sing duwe gawe engko tak hubungane awak dhewe siap wis ready. Kok ready ya? Iya. Pokoke engko awak dhewe engko langsung ae nang gone sing duwe gawe. Ah, kebeneran iki. Ditelepon gak diangkat. Siapa to? Iki apa iki? Sampun siap. Wis siap. Lah iki. Ya nggih kula niki. Om. Oh mataku matamu ngono. Niki. Iki anggotamu ta? Anggota kula pun jangkep. Aja mirang-mirangno aku lho. Lho, pas Aku wong soge lho. Kok bokong mbok kepuki. Hei, Dek. Dolek anggota sing genah. sampun mami sudah ucok iki profesional ecek-ecek lawan to profesional jidor wis jangkep pantun tanggapane 50 juta lho aku iki ngejob. empun ngertos 50 juta sing penting lah enak Terima beres aku gak mau tahu. beres empun Atik kentrungmu gak enak tak obong wong telu. Loh. Kula niki pun profesional karen dalem dhisik diketok dhisik sampean kok. Profesional apa? Uraimu lho mangkak. Mangka. Saya apa iki sapa sing nanggap? kaya tiga ngeten iki sampe mosok kurang jangkep sian Kolom kurang ajar. napa Bokongku di buk ngek. menem ben ana bokong aja dibuk-buk ya Kan terung iku cah. Nggih. Nandi yo. Kowe tak jaga tenang tak jaga. Gak mungkin godhok kon, tak jaga. Kowe tak jaga. Aduh. Aku dolena sinden. sinden Sinden. empun kula paringi sinden turunan londo Turunan apa? turunane londo Berarti kaya Elizabeth. kaya Elizabeth kurang ayu Berarti ayuan sindene sampean. lho kaya Maria Marbedes Gak mau tahu. Doleno. ayune pol pokoke kula telepone ngken iki ana sinden kok kate nyemprot jagung lho Cak. apa Aku iki yo mbayar kentrung iki 50 juta larang-larang. nggih Ola apa tumbale mangunan ndok kene iki? Aku nyemprot bako. Kacau. Sindene pundi? sinden sing sampean karepaken iku asline ngene iki asline Iki sindene. Maha. napa Wedi ana sinden Rainaga. niki biyen wayu sajoke manten tiba terus dimut kerek dados ngeten iki Iya, makare. Jadi nyemprot bako. Kacau. Bu ngeten lho mami empun mandang rupa jan moktan kena kinira najan kesinge kaya ngeten suwantene Wah, suarane kaya bledek. Sindang lho, Cak, biasa ayu. Lho. Ola apa gawe ngene iki lha apa? Rumasane jangkrik ya. menemben niku cukuren dhisik Lah apa salahmu? Wah, aku jane nyemprot bako kok. Kok kandhani? enggak Boleh iki gak kena ditinggal kelet. ngene iki mami sindene suwantene ngalang-alangi bual zina Ya. Carane nyemprot bako ngono lho. lho sampingane nek mboten terap nyemprot bako Ya, nyemprot bako kadang-kadang geraji kayu. Kacau.
nek teng Jawa Tengah ini kan buwal jina. Lah buwal jina. Niki sual jenah. Ah nek iki suwal bedah. Lah ono sinden jenenge Sunyah Nil, Mas. Loh, nek niku teng Jawa Tengah niki nggih sami. Niki sinden Sunyah Nyoh. Ah Sunyah Nyoh mari mana? Aku gak ngurus. Ate gak enak. 50 juta tak jaluk. Totoane ngoten. Ya, lha jaluk gendeng apa aku iso. Nyiram bakal. Kono sinden rokoke jedal jedul iki gak sapame klobok. Niki cek betah meleh. Oh, sindenku suarane bening kudu rokokan. Ngono lho. Wedi aku, Cak. Loh, sing penting suwantene. Nomo sampe njaluk dijajal. Dicoba tes. Dicoba riyen. Lah. Coba, Pak. Sembarang kali iso aku. Coba. Ngremi iso aku. Ngremo. Ngremo? Ngrem. Ngremo ta ngremi? Ngremo. Wah, jadi tak Ngremo kok ngremi. Ayo, iki lho, Brip. Jaluk ngremo aku ki ya. Ya apa? Ayo. Kawan. Iki kawan. Jagoan ngremo niki. Biasae ngremo-ngremo nang panggung. Niki nang ndukure tugu pahlawan ngremoe. Gak apa-apa sih sancé bongko. Ngremo Brip ayo. Pikir. Pokokmu. So, banding so. Ayo. Kemas. Empun ta lamun kuatos. Aku nyeluk sindane Budi Wijaya ayu-ayu. Meneng gak gendong meneng. Iku ledak. Waduh. Sok kon suwe-suwe nyengit lho. Alah, tempesku melorot. Sampeyan tingali. Gawane mawon buku koyo ngeten. Iki catetane gendeng-gendeng. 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 Gendeng-gendeng apa? Wong ki lho catetane utangmu no warung. Iki ta? Yo, karo. Kaisin aku. Oh, gendeng anyar-anyar. Oh, gendeng anyar-anyar tok. Oh, iki mang ada permintaan. Pak Lurah. Pak Lurah ndongan aku. Alah, njaluk bokong semok disewor, disawor. Disawer. Alah, kepengin ceku. Ketara junjung. Disawer. Disawer. Lagune apa? Lagune njaluk bokong semok. Bokong semok iso. Sore njaluk bokong semok. Aku sampe kesemoken aku. Iso ta? Iso. Jal. Ya durut ya. Bokong semok. Kaya sapa? Ora oleh digelung meret. Ayo sok, dimulai sok. Iki jeragane. Aduh, sapa-sapa. Sinanggap. Iki sinanggap. Sinanggap. Lu. Gawede. Lah kok sak mene. Sing penting 50 juta. 50 juta. 50 juta. Tak temenane ya. Iya. Sing enak. Longgo sing enak. Iya. Mie. Lah. Wale. Cek, Grani. Tenang ya, Nak. Ketake sithik. Ya. Oh, ya ta. Kakak. Longgo. Sah. Lonteng rasane ku. Aja ngono ta, Cok. Aja nakal-nakal ta. Mie pedot. Wah, mie lunas.
iya, nggih. Nunggu ya. Raiku tak pamer nih. Ngono kalah. Iya, aku paling geraji ya. Aduh dong. Aduh, sok gak selungguh. Hei, pemesku cengkelekku. Aduh. Keretek lho. Apa iki? Oh, lekku dhewe. Sayang. Nggih, Mas. Sing enak lho ya. Nggih. Nek gak enak gak tak weki lho. Nggih, gadah kula mesti enake. Malah jemplok ngene, jemplok ngarep. Jungker nungsang penak. Karuan. Mek apa to iki? Napa, Bu? Mek kadhe mulai minggato timbang tak obong. Sabar. Tak cocok apa engko? Sabar. Sabar. Ngene iki kudu emosi ae aku. Sabar. Oh, sing gak gajene. Aku sing nanggap. Ayo, Nyanyi lagu sing anyar. iki mana? Halo. Iki pedhot ya? Oh, muni. Ganti, Pak. Ini roro no. Ngono ah. Halo. Wes, iku kena kending. Kendang. Kendang. Cili ayo kending. Lo gede kendang. Lo tamu wis akeh gak mulai kentut. Oh, kentut. Kan sok jereme sampe susah. Ngono ae. Aku sampe lali yo. Sabar. Ora usah nangis. Kok pinces? Alah, kowe kudu kena pelet kuak. Bengi-bengi nang nggonku. Bener ngono. Apa? Tojo apa? Tojo kuwate, tojo dimes. Tau yuwane ae. Ayo. Kentrong Jaya Baru dimulai. Ayo. Kok niku sinden apa mengi? Sabar lah, Bu. Aku iki bayar larang lho 50 juta. Lah penyelot tandak mengi ku. Gayae ngoten. Kandhane Suwe-suwe enak. kandhane lagi cek son. Cek son. Iki cek karo stop. Kok cek? Kentrong gaya baru. Kentreng gaya baru. Kok nyanyi sing temen tagak kon. Kok nyanyi temen tagak kon. Lu padha karo tekku ya. Oh, dem. Kentrong gaya baru. Mulai. Lagu napa? Carmila, Carmila. Carmila, yang tuh caca Carmila. Carmini aku iso. Yo.
tamuku. Carmila iku gak ngono. Sampeyan ganti lagu gak apa-apa. Greges. Ah, tatanan greges iso aku. Ayo ganti greges. Ayo dadi. Sayang. Gak iso. Sayang. Sing temen re. Lho ya ki temen jaluk gendeng gregesen. Ready? Ready. Hei. Kok kamu klek gegere. Greges. Wes, gak cocok blas. Larang-larang isin aku. Tenang. Jadi kandhani ambek ketuane jadi kandhani. Kandhane ono ta so. Sampeyan pun kuatir. Iki jenenge kentrung klobo jaya. Kula ajarane cek pinter. Iki kuwale yo. Kuwale kuwale. Isin aku. Balekno dhuwitku. Nggih sik sabar. Kula wurukane nggih nek mboten enak sampurna mboten napa-napa. Kula wurukane. Ngene lho, Dik. Lho. So, Jono anak-anak. Kaco. Gelung aku ruto kabeh. Rutondo kene. Ngene lho sayang. piye? Menemben iku diwaca temen ta Las. Gak mbok apane wae lagune kaya ngene enake lho. Iki lho. Gereke sadu. Hutan gereke. Garikes. Aduh. Hujan gerime. Lah. Mari krime. Lah. Hujan bares. Masih kudu arep aja ngono. Arep matamu. Kudu arep aja ngono le. Engko mbok bulut tak kei cicik kae. Terusno. Lah nek gak gelem ku tak lotek. Kacau. Terusno. Rene Mas. Kuwi Mas bincang rene. Apa sih, Dik? Pamitmu teko omah nyapa? Aku nyambut gawe. Nyambut gawe? Iya. Tapi kenyataannya apa kok nduk kene? Heh? Lampu gendaan karo nyambe anyang-anyangen. Heh? Bener ngono kuwi? Aku durung nyambe. Sing gendaan iki sapa? Lah sampean ngrangkul-ngrangkul iki, Bang. Ketok mataku dhewe, heh? Hernya. Gatelen kon yo. Aku gatelen pantes. Ojot. Lho, Cak. Jarene iki mau bojomu. Heh? Bojomu iku. Ono sok ngawur kon. Mbok ambung ketok wong samono akeh nggih. Disayang, nyelo sayang-sayangan barang. Sumpah nih. Ojo nggih. Aku gak tahu sayang, gak tahu ngambung. Kan gak percaya omonganmu aku. Gak tahu. Takono, iki mau mesra. Bule, Pakde, sampe lak meteng ya, Dik. Matamu. Rinio. Rinio. Ada apa? Kon rene gak? Apa? Rinio. Royo. Dik, Cep. Gereke. Rikise. Siapa? Wes picek ka matamu, Kon rasa iku ndek bojo, gak kurang duduk, gak kurang joko, Gatelen aku niku. Ngomong kon. sabar Dik, ojo Dik. Ojo dikane ngono kon. Aduh. Aku padha pesine. Sabar. Aku tambah kok panas-panas yo. Enggak. Anjene
Heh? Oh, kowe. Liwat tebal. Eh, Aja nyocot e kon, timbang mateni kon. sapa mangan bekecot? Kon? Lha apa kok mangan bekecot? Heh? Cak, Wek, jare bojomu mau mati, terus kok nyeluk sindani. lho. Lho, ya iki lho ngomong yo. Iki 40-e. Lho, Nenek. Saweger aja. Kon gendaan ambek bojoku wis pirang taun? lah 6 tahun punjul setengah hari. Heh? Kon nek gak kepingin tak tekek uripe meneh kene kon. Heh? Aja kurang ajar kon. Aja mati. Heh? Aja mati. Gak mati. Aja mati. Ngapa kon? Ganti. Kon kurang ajar kon. Aja mati. Kon kurang ajar kon. Laris ana pindo. Bengi-bengi gegerno desane wong. Mboten usahane dipisah Pak RT. Rebutan Niki apa? urusan rumah tangga. Rebutan apa? Bojo. Sapa sing rumasa bojone rasa ngacung? Kurang. Tak urusane. Lah kok kon melok-melok iki bojoku. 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 Nek gak tak takoni aja ngomong. Kon biyen bojone rasa kawin karo rasa nok ndi? KUA. Kon nok ndi? Kuburan lho. Kalah kalah enak muring-muring. Kon mari kawinan oleh surat. Kantuk. Surat apa? Surat nikah. Kon oleh surat apa? Surat gaden. Pantes ancene sundel. Sundel, aku sundel kon bolonge. Kon oleh surat nikah gambare apa? Garuda. Kon gambare apa? Macan. Lho. Kula dirugikan. Kula sing nanggap dirugikan. Kula urusane. Ning ngene iki lanangku ketok. Kon biyen kawin karo rasa. Dilungguhno apa? Dilonggono kuwade. Kon dilungguhno apa? Galengan. Lho. Lho. Alah, ambune pesing. Lho alah dadi bak sapa iki? Aku. Amit-amit jabang bayi nang wedok. Aduh, Cak. Wis. Lapor polisi ae. Berarti 50 juta lho iki. Penipuan. Penipuan, Cak. Lah apa penipuan? Kok buktine yo ngene. Ngene lho, Mbak, iki sinden taji. Taji duduk gendakane rasa. Lah tapi roh kuwi rangkul-rangkulan lho, Cak. Iya Gak tak. jari, gak gendak. Tapi gak ngerangkul-ngerangkul ngono. Lah apa sing pengin? Alah, dene nanggonku. Ngene. Butaji aku kudu arep. Ngene. Munggo wedok iku lak ayu. Lah wong iki ana brengose ngene kok. Iki kok pisan ae. Ayo, baleno dhuwitku. Baleno dhuwitku, Pak. Gampang, mangkin kula transport. Wis ngene lho. Nek latihan iku sing temen rek. Sing temen cek dadi apik kaya Ludruk Budi Wijaya. Nggih, nggih. Laris tanggapane akeh. Nek trimo ngene-ngene tok sing nanggap sapa? Sapa lho? Sapa sing nanggap? Lah iya. Wis ngalio kabeh aku wis neni juraganku lah ngale. Ngono, ah? Aku nang kene ngenteni juraganku. Oh, ngono. Wis neni. Ya wis nang omahku. Iki mangonan ngenteni juraganmu mangonan. Kali yo Mas. Ayo. Dulinan nang omahe wong. Ngene iku nek juraganku aku diseneni. Boleh. Wah.